pakaryan kula menika sampun rampung sedaya kok Kang Bo. Kaya ngene. Ki kula kinten mboten badhe ngujiwani manah panjenengan Kang Bo Sekarsari. Ora beda rasane Kang Bo Sekarsari lho jagung. Kados pun iki Kang Bo. Sinaosa Kang Bo Sekarsari iki wis dadi garwane Kang Mas Dayang Kesumo. Nggih, atiku kok bungah sanget kok Ki Ajeng. Kula sing tak jaluk Ki Ajeng. Romo sak mantri arep nitip kersa bab kuwi diban putu wis padha rampung kabeh rada kan ngujiwani dia jeneng Molosari. Si kula kinten mboten badhe ngujiwani kok kanggo nanging kanggo Sekarsari. Kaya piye dia? Kula menika tansah menggalih kraton mamenang mriki kanggo awit menapa antaranipun mamenangan ngene lho kok menika nembe kemawon ayun-ayunan perang kanggo. Kataing prajurit jagi
lumayan lebet wonten ing Brajanala. Ugi saperangan prajurit ingkang jadi menapa melih wonten ing Taman Kaputren. Saya rapat anggenipun prajurit jagi wonten ing Taman Kaputren. Wonten dalam sewu sinuwun nyambet dhateng atur pangandikan Ragen Patih. Sambet lan icalipun ingkang putra putri Dorayu Nirmalasari. Menika dumuk dateng tiang lebet. Monggo nuwun sewu sinuwun. Pangandikan kang kados katon menika boten diponasaken piyambak. Bilih. Sami kewanudai dateng pasul yanipun piyambak. Sebab tiang lebet menika boten namung kula Rakyat Patih jeung pangeran sanes-sanesipun. Kathah tiang lebet ipun beteng. Mrene Gusti Patih menika dumuk tiang lebet. Gusti Patih piyambak menika nggih tiang lebet. Sakit kemawon. Ingkang tumindak menika Gusti Patih ndandosi tiang sanes. Awet. Menawi tiang sanes ingkang lebet wonten dalem ageng Taman Sari. Beteng menika inggil lan kandel sanget. Tertentu wonten nondo ingkang suwende. Wonten beteng ingkang bobol. Nanging babar pisan menika boten wonten. Yen kula saged dinapa menawi oto kula ingkang tumindak. Nanging yen to temenggung menika ugi saged kadhang jalaran temenggung nggih. Kebet yang lep. Maling celuluk maling wis kaya ngono kuwi mboten kira-kira dinuwun. Kok iso celuluk maling? Wong salah mudeng wong liya salah. Ora gelem ngakoni lupute. Niku nggih ora kurang-kurang. Nggih akeh contone lan tuladanipun. Saiki yen kuwi iso dumuk aku, mesti wae kuwi iso kedumuk. Lah saiki meneh dawuh wong jero. Apa kowe ora wong jero? Lho ya wong jero. Lah iya teh. Ya sampean wong jero. Aku ya wong jero. Lah iya. Ngaya. Sendunoto kula wangsa. Are male mung menungso kok ilang menika lho Gusti Kanjeng. Nuwun sewu sinuwun. Wong kok ilang pusna tanpa tojo, tanpa titik lari. Menika aneh, aneh megaipun kula. Mula nyangkene. Ingsun ora ngersakake padha diodini. Yen geng sira rumangsa tumindak ora susah krasa. Awit yen krasa mestine rumangsa. Apa kowe rumangsa nuntun malih? Oh nggih, mboten. Mboten. Lah napa kula kok nuntun malih? Mboten sinuwun. Malih kok kula tutup lebet taman sak iki dhewetenipun ke putra putri. Babar pisan. Kula mboten nate tumindak kandhara kados katon menika sinuwun. Yang tumindak niku mboten mergo saka awake dhewe nggih wonten. Jalaran damel piranti. Damel piranti meres. Meres mboten teges meres bondo donya nanging meres derajat lan pangkat. Dadi ingkang dipun cidha niku migunani tumrap piyambakipun. Nuwun sewu, Kiraga Patih. Wajah padha padu karepmu dhewe. Mboten niki napa gedhe-gedhe wetenge lek gedhe. Sing kelangan kuwi aku. Nggih, mestine yen kowe rumangsa. Nggih. Kudune melu prihatin. Ora padha narung dhewe. Kulo prihatin. Nggih, Kertawardhana dawuhan. Lan Pranajaya uga jayane. Nuwun inggih. Kok nanti kedadian kaya ngene apa padha wae. Lah kuwi jeneng kancane. Cangkemmu meneng apa? Kagung dawuh kakang. Ingkang putra mboten mangertosi anesipun Diajeng Nirmalasari. Jadi panjenengan mah. Aku ya Rono. Rono. Oh, rene. Jalu tak dondo me cangkem. Ngerti? Ngertos. Ingsun kelang. Nggih. Kowe kodhe me sames
yen ngono kok aku iso ndumukku. Kula mboten mesem sinuwun. Ilange putraku seneng atimu ya ngono apa piye? Mboten sinuwun. Kula mboten seneng ning bunga. Yo, ayo Fred. Nggih. Ini. Nggih. Rene. Nggih. Lah, salah. Ya kok malah. Kula bae dene perkara tu sampean. Jane aku karo perkara. Cangkemmu meneng apa ora Gurawangsa? Sing kelanganku pendhaning su. Yen maling mau mung cukup maling bondo donya lumrah. Ning bareng maling wis wani nglanjak beradat putrane Sun Nirmalasari. Iki ketanu doake. Yen para praboting praja ing mamenang Kediri wis padha talidor ing kadya. Ingsun bakal ngeneke Girisoyo ora mawas derajat pangkat najan kere maju keling balik wong seko Karang Pradesan uga seko pucuk ing gunung ing adoh ratu cedhak wah nang yen bisa mundurake putrane Ingsun Nirmalasari bali nyang pangkone ibune yen wadon bakal ndak sedulurah yen kakung bakal ndak dawa. Rama Prabu Keparang Kertawarman mboten ateges ing putra menika dakak-dakak kepingin pikantuk bebungah saka ngasa dalem ilangipun kadang kula Nirmalasari kula ugi anggadhe tanggung jawab pramloka gematonaken bekti kula tumrap negari tatem memenang Kediri. Kula kemawon ingkang mupu sayembara dalem. Sertawarga paring dawuh. Kang sira bakal mupu patembayaning ro. Nanging apa kowe bakal tresnani kadangmu di babar pisan boten anggadhe lekas ingkang mekaten. Namung kemawon kepingin mangsulaken wonten pangkunipun Kanjeng Ibu Nirmalasari ing kabladat dening Gurat Mukur. Oh, yen kaya mangkono uga ndak lilah. Nyuwun tambeng pangestu. Pranajaya. Kowe ndak utus supaya mbiya warake dhok timbalaning rama. Lan kowe jayeng kowe ndak utus semusuh kang mangkono kalian paman patik laten nyati kula niku lara dasaripun cetha wong sing tunduk kemen niku kula niku kewajibane kula icalipun Gusti Putri Nirmalasari kok didalangi wong jero napa teniku niku patek kok ngomong sampe nake dhewe
Napa sedih hak ngomong niku nggih mengkritik tok. Kula nggih duwe hak ngomong. Menawi sami ngugemi dhateng hakipun piyambak-piyambak. Inggih. Namanipun titah menika sampun limpar. Inggih. Saya-saya dituding dadi jutining negoro. Lho ora tita niku. Menika mboten gemen-gemen. Lho la inggih. Nanging menawi kula ingkang dados ratu. Inggih. Negoro menika rak wonten tatanan, undang-undang lan sana-sana gitu. Leres. Laku jantraning kawula lan Narapraja ora mengguku sak kepenake dhewe lan ora mengguku sak tenenge dhewe. Inggih. Karena kudu junjung wibawane tatanan. Leres. Sak menika ngembet dhateng pranatanipun kewajibane prajurit. Inggih. Negari menika sampun mitadosaken dhateng paman Temenggung Durawangsa. Inggih. Pilih ing dalu menika dados pangarsaning prajurit ingkang sami tumbuh. Inggih. Reneng negara kebobolan ana kedadian ceculikan. Inggih. Mongko ingkang kaculik menika atmajaning ratu. Nggih. Panjenengan ora iso endo rega mati tetep dicekel di penjara. Dipun lebetaken pakunjaran. Nggih. Duka panjenengan wonten gandeng cenengipun kalian si maling uwal ora. Panjenengan kedah ngatonaken tanggel jawab ilange anak ratu. Napa kula kedah madosi? Mangke rumit. Nggih. Menika kula ngrembak perkawis pranata. Inggih. Dadi prajurit punggawa Narapraja sing rumangsa dadi abdi legur. Inggih. Menika kedah nyengkuyung wibawane ratu, wibawane negara kanthi dipayungi undang-undang utawi pranata. Inggih. Terus angin kula matur menika kula wau, upama sing dadi ratu kula, panjenengan tak lebokke pakunjaran. Rayinipun mboten panjenengan. Inggih. Senajan to kados mekaten prastawa menika kenging kangge pasinaon. Pasinaon. Antawisipun paman Sindupati kaliyan paman Durawangsa. Kedadosan menika pancen aing ingkang tegesipun gumunaken. Inggih. Taman Sari dalem ageng tamtaman kasenopaten kepatian. Kedaton menika dipun ubengi betek. Wonten gapura sinupit urang lawange jenenge Kori Brajanala. Inggih. Kok iso bobot? Lah niki menika. Anak to nggih? Inggih. Anak, panjenenganipun anak. Ha inggih. Nganti maling bisa mlebu ana ing Taman Sari. Inggih. Sakeplasan kula nderek pemanggihipun paman Patih Sindupati. Inggih, inggih, inggih. Tok ngaten. Mlebune maling tartamtu wonten sawening punggawa. Menika Panyakra Bawa lho nggih. Panyakra Bawa. Panyakra Bawa. Mboten ndakwa to? Ora ndakwa. Nggih, nggih. Panyakra Bawa menika sipatipun pangira-ngira, panduga, panduka. Nggih. Mbok menawa kira-kira. Nggih. Dadi petung sing kelebu ing akal. Nggih. Dadi petung iku kudu gawe akal sing mungguh. Arek ngaten. Nggih. Dadi kula ugi nderek pamanggihipun paman Sindunata, mlebune maling tartamtu ana sing dalangi turta ana sing nguntung. Awet kan? Yen wong-wong aja mlebu ana ing kedaton menah. Mung mliki ijen ora ana sing nguntung. Tartamtu gampil anggenipun nungkep. Reneng lakune maling kuwi mau digandeng dening sawening punggawa. Prajurit jaga tartamtu ora duwe rasa jiwa. Oh mbok menawa kira-kira sanak dulur saka padesan ingkang kepengin sanja marang sedulure sing lagi dadi punggawa negara. Ora nyanani, ora nyanani. Nggih. Nek panginten-pinten kula katon. Nggih, lebet iku nggih. Namung emanipun kalau mau kenging menopo lahir sorotaning batin.
panjenengan semunipun kipo-kipo kepidak ing rasa. Saking ngendikanipun Paman Patih Sindu. Patih Sindu Patih. Nggih. Engkang kanthi pasuryan ingkang kaya mangkono. Apa panjen rumangsa sing dadi dalange kedadian cecurikan menika? Nuwun sewu pangeran. Nuwun sewu. Menika panduka. Nggih. Wontenipun cahya mripat kula abang berani nggih. Nggih. Makantar-kantar anggone duka. Pasoyan kula nggih abang kados dene dahana. Nggih. Niku kranten kula mboten ngrumangsani. Oh, mboten. Napa malih mlebet Taman Sari mboten sadengah tiyang saged mlebet. Nggih, nggih, nggih. Iki to? Nggih, nggih. Lah kok wonten tembung kados katen menika? Nggih. Niku nek ora wong jarah golek jalaran perkara, niku sengara. Nanging kula ngurmati kalian panjenengan. Nggih. Padha-padha ngerti tatanan negara lho gampang mendak wae. Menawi panjenengan ora trimo iso dituntut wae. Lho, lah niku saking apike kula. Mila menika. Lah nek kula boten trimake nggih kula laporke genten kula tuntut. Nggih, matur nuwun, matur nuwun. Lah sak niki beda perkarane sing arep kula rembug kalian panjenengan. Lah perkara wis napa niku? Silsilah pararaton, naluri pararaton wonten ing negari Mamang. Nggih. Benjang menawi Rama Prabu menika ngersakaken lengser saking kawibawan jumeneng Narodipa. Iye, ingkang menang gentosi dadi ratu menika sinten jobi? Jeneng Pangeran Jayakusuma. Dasari pun. Mijil saking garwa Padmi. Oh, ngerti. Turasipun Alendrayekti. Iye. Ah, iye. Ngertos kula. Iye. Mongko ngingingi yuswa taksih werda Kang Mas Kertawardana. Nggih. Menapa kinten-kinten upama Kang Mas Wardono Kertawardana menika ana piyayi sing dalange saged mawon sing gelak iki supaya dadi ratu menapa saged saged mawon atine tiyang niku teng jero nggih kebo sapi sungune teng jaba nggih atine wong sapa sing ngerti ah nggih sak menika kula taken mal iki panjenengan dados Narapraja abdi negara ing Mamenak iki yen ana tatanan sing ora bener marang naluri pararaton, silsilah pararaton. Iki panjenengan trimah menapa nyengkuyung jejeking undang-undang lan peraturan. Kula nyengkuyung jejeke undang-undang. Estu. Estu. Matur nuwun. Nggih. Dadi upama Kang Mas Kertawardana menika wonten sawenaing pawongan sing urup-urup supaya kepengin dadi ratu. Iya. Panjenengan wani karo pawongane sing dadi dalange Kertawardana. Tiang niku mboten masih tenan, tiang niku kleru. Kula kudu wani. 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 Napa enten tinane? Menungso kok nyokot daginge dhewe. Mboten enten. Mboten enten. Kejawi tiang niku mboten waras. Iya. Waduh nuwun. Iya. Apa? Sae iki. Iya. Milo panjenengane mutemoni. Iye. Sinten kemawon Narapraja ingkang nalingsir saking paugeran. Iye. Saya-saya sawening Narapraja. Iye. Sing ngebang-ngebang marang Kang Mas Kertawardana. Iye. Supaya dadi ratu. Lah carane werna-werna. Caranipun dimingi-mingi upamane Narapraja kagungan putra-putri sing ayune kaya widodari supaya dipecut induk rerayunen Kertawardana supaya tresno karo kowe supaya Kertawardana kepengin mundhut garwa karo kowe. Kowe gelem nanging nyuwuna bebono. Bebononipun kados pundi Kanjeng Rama? Kula sagah menawi panjenengan saged dadi ratu. Nggih, upami kados mekaten. Saged-saged. Menika saged. Saged. Lah, menika panjenengan pitados badhe saged menapa mboten? Saged mawon. Saged. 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 Nggih. Mau tiang pangilo-ngilo iki pangiling-ngiling iki sapa wae Narapraja iki sing bakal nerak ilining banyu negara bakal sirna. Alus ning kok sengak tembunge ditata tarik-tarik daki ning nyebet karo ati. Ora apa-apa. Kowe gething karo aku ora apa-apa. Aja meneh kok pangira-ngira. Kowe ngerti yo tenane ngarepe mripatmu. Kowe nyonyok karo rasaku. Ora wet umurmu ora suwe,
tak colong kowe. Di pancen kowe ana tandha pitakon. Aku pengin temu bawan kowe. Neng kok adoh bawan kanca kancamu utawa kabeh para murid ana ing Jumpen. Menapa menika Rembak Wadi? Yo najan kuwi mau ora kawestanan Jumpati. Neng sak temene iki bapa ana bab sing bakal tak jawuhake kelawan. Nek pancen kuwi ndak kongkon banjur kanca kancamu pun mau ana sing ngerti. Ndak kira dheweke ana rasa sedana lan meli. Menawi atus wonten dawuh perkara sinapa? Ngono lho, Lastio. Sana. Kowe tak jaksa pejagong ki tegis bapa arep paring piwulang kuwi ora. Kok saka pamasing bapa kowe murid mbarep. Wis buntas sawiring reh. Sawiring kawruh kon nyesep kelawan bapa. Nah, ya kan iki kuwi lho. Lah dia kabisa lan kawruh ki mau ing pamrya jenganti kaya dene wastra lungset kang ana sampiran kuwi kudune kapak inggih kedahipun dipun tanjakaken tanjakaken kawruh lan pangerten menika kangge menapa tumrap semono padaning urip lajeng jangkah laku ingkang kula kedah temah supados ngilmu ingkang kula sesrep dhateng panjenengan menika saged dipun westani wastra lungset mungguing sampiran kula kedah nindakaken pakarti ingkang kados pundi iki ana dalan Lastio nek pancen kuwi iki momong cukup nyang pratapan ndak kira kanthi mataun-taun ora bakal kelakon. Kowe nanjake marang sakabeh kabisan. Menawi panjenengan menika ngajeng dawuh. Iya. Buntas sawenehe ilmu saking panjenenganing menggaing kula kok dereng. Awit jeneng ilmu menika pancen saben dina dipun sinaoni najaba kados ngaten. Ning ngantos kuputing yuswa. Kuputing umur menika boten saged mudhun saka mbandanan nganti temeka ndelahan ora ana. Nanging kira-kira wis pantes lantrep yen to wiwit dina iki kowe nanjake marang sakabeh kawruh kangge sampurnanipun ilmu kula kala piguna tumrap negara. Tumprap agama lan liya liyane kang butuhake apa maneh Prastio wiwit dina iki ana ing mamnang Kediri lagi wae kesabting mendung kaliputing pedhut taman dahuru rebut panguwasa. Nah kahanan kaya ngono kuwi mau ndak kira lamung to kowe leledhang lan temeka ing papan kono mergo isih kalebu kawula ana ing mamenah ndak kira bakal katon dharmamu tumrap negara ing mamenah sepisan sing kaping pindune gelemo kowe tetulung kelawan sedulurmu
Sri Gading. Sri Gading ya murite Kakang Wah Kito Jati ana ing pratapan Gunung Bromo. Kuwi tunggal wirid dan. Lah Sri Gading tu dinaiki lagi wae gempung atine mergo permoso kapedhutan tresna. Malah iki Mulandara ana ing mangang kanthi dheweke laku sandi. Nah, lakon ki mau bisa kuyak lan bisa padhang lamun to mungkone bisa bak ketemu kelawan kowe Prastya. Aweh tetulung kelawan sedulurmu Sri Gading. Sampun gamblang sampun cethok. Heeh. Bilih sedaya kula wau kangge kasampurnanipun ilmu ingkang tansah kula sinau. Iya iya iya. Lajeng njenjang menapa kula bidal saking Gunung Semeru. Sak nalika uga iki ndak tundung saka Gunung Semeru. Ya mung pamujine wong tuwa bakal mayungi kowe bisa celak. Jambang di sokong buri.